اللهم صل على سيدنا محمد. Mas pepu janing sun tiga temen siro yai opo desanipun kakang Nimas jeji mating tilam sari liringmu pandam kamarutan satemah pinter merawoso telenging kayun Wong ayu anjar sari. Duh kakang mas Setyaka wonten tinimbalan yang kengada woh kakang mas duh nduk wong ayu. Rerenggan kahiwangan pepas rening jagat pranyoto tan ambabar kaindahan. Sawangan rembulan kai katon rengu lintangi lesu. Langit biru dadi sintru mergopo. Mergo srek perbawa kelawan citramu wong ayu sumorot netramu netranira wong ayu lir barlian sembodo saliramu lenjang-lenjang wijang penjuluing pernojo ketutup pinjung jarikmu sida mukti muktiya kelawan pun kakang anjarsari duh kakang mas Setyaka tan probedo moro gage presanana kayana wujude kembang kang brengengeng midiri kembang kang lagi mekar ngambar arum nanging menapa to sebab si kembang mau mung kekejer tan bangkit mrawoso ngingsep sarining kembang mergo wedi dukane kang duwe kembang Nimas Pendhara wong ayu sing kaya godhong tunjung netrani manut ndak emban aja kunirpita kang pindha sila kartika boyo mirah boyo inten pepujanku wong manis
cedi-cedi cuwiri mantasaning para putri. Mula ayu ndak kanthi lelumban waring katresnan kekosok bang sari-sari wong ayu. Merga pun kakang wis kadung tresno marang jeneng sira Andjarsari. Gagisir nak no songgo runggi ingkang reridu marang jatining pemarem. Hayo ndak kanti mbacotake ngingsep maduning katresnan. Mulori palungguan iki ndak ibaratake. Sironi mas wong ayu kuwi minangka dadi kembangi lan pun kakang minangka dadi kumbangi. Mula manuta marang pun kakang ingkang minangka dadi kumbang ingkang bakal ngingsep kembang kuwi mau wong ayu. Mongko sing jenenge kembang kuwi ora mung ngingsep. Kumbang kuwi ora mung ngingsep ning ya sok-sok ya ngentuh barang wong ayu. Nuwun sewu duh kakang mas. Katresnan menika uruping jiwa luhur. Kanugrahan suci saka Hyang Agung ingkang diparingake marang titate. Loh, Andjarsari. Nyatane tresnaku tulus lan suci marang sliramu, Nduk Cahayu. Inggih, Kakang Mas kula pitados nanging kanugrahan ingkang asipat suci niki ampun ngantos reget. Amarga ditunggangi kelawan hardaning nafsu sambunging katresnan
tangeh bisa ambabar kabagyan tan mungkin nanti nan ubaling nafsu duduk cahayu. Inggih, neng tumanja neng nafsu menika kedah mapan. Awet olah kridan neng asmorantara neng priolan wanita menika. Saged ndeder kanistan nanging ugi saged mbabar kautaman duh kakang mas. Lah, yen ngono sing dok karepake piye dunduk wong ayu pun kakang mung manut marang jeneng sira. Nuwun sewu. Yen andun asmara ditindakake sadurunge palakrama utawa sadurunge nikah menika naminipun zina. Lan bakal nyangka dosa sing gedhe merga kuwi bebenduning pangeran jamane saiki wis salin. Ing ngatasé saiki kuwi akeh prawan meteng duluan tak kandhe. Nanging nuwun sewu. Olah asmara ditindakake sawise antaraning priya lan wanita disahake dening agama lumantar seksi lan wali yekti. Bakal ambah bernugroho lan kamulyan jati mila saking menika kakang mas. Kula namung butuh bukti aja mung kok tumpaki kakang mas. Kula aturi sowan wonten ing pertapan candi Pancuran nglamar dumateng kula kakang. Iya, nduk wong ayu. Aja ndadak nangis. Ing atasipun kakang ki lanang tenan. Berani berbuat kudu berani tanggung jawab. Ora endah-endo. Ri palungguan iki aku bakal maturane ngarsane wong ngatuaku. Nglamar marang sliramu enten ana kang dadi panglamare pun kakang nduk wong ayu. Mawur mangawurahan tengaraning ngacurit kong maguru kong so'o. Nah, gentos kang cinarito ora kaya raja Narpati kang samya makwa ning gigising negari parang barong nenggih sang Prabu Minak Senggoro ingkang mijil saking pakuan gebyar-gebyar busanane Yayah Lintang Panjerina. Yo. Apalah. Awas latalah. Hoi! Yo! Sindane muni yo. Yo. Hey!
tetek nyoko ngaluhur dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati ung Reca manik sejati ning alam kang tinuding ing jagat tokok wonten tinimbalan ing ngadhawu sinuwun lan kowe mbilung saputra wonten dawuh siap 86 komandan wis pokok manut aku kowe sak kloron ndak timbali ana bab wigati mulori palungguhan iki kowe sak kloron bakal ndak takoni gok lan wilung nuwun sewu panjenengan sinuwun prabu minak senggoro badhe tanglet bab napa kula namung ngestokaken dawuh kowe tau lara gandrung apa ora kok unik babakan gandrung menika jaman nom-noman kula niku nek perkara gandrung ngoten niku pun kula entek-entekke nom-noman kula niku ndugale ora jamak ngendi papan kok enek bakul kopi rondo pisan terus bokonge rada simok ngoten niku wah kula tunggoni nganti kukut dagangane napa mulih yen kula suwan wonten ing pondok pesantren Almara seneng mulih senep menika anggere ana wong wedok sing deteke jaran teji rambute ngandan-andan tur semune disemir abang ning saiki rambute wis ra disemir wis ireng rambute wah janji mboten kula be aja diundang togok iya ning niku jaman nom-noman kula kula sakniki pun ngrumangsani tuwa mpun kula lereni sakniki kula niku nggih gandrung ning sing kula gandrungi niki katentreman gandrung marang kerukunan ngoten togok niku ngrumangsani pun dadi tuwa tuwa niku gampang metune nyawa mula yen dadi tuwa utawa dadi wong tuwa kudu bisa mbuntu hawa mula nek wis dadi tuwa kuwi aja nganti dadi wong tuwa sing ora tata ngoten nek babakan gandrung kalian bocah wadon mang tangklet kalian bilung niku Long kowe wis tau lara gandrung apa ora Long pripun e Bos e kowe wis tau lara gandrung apa ora bola bali e Bos ditampa ya kerep ditolak nggih wong salwangsul wong kula niku wong los e dadi nek ketara menarik di ati niku langsung kula tembung embangane kedisian kancaku lho idep-idep kaya tombok togel entuk ya alhamdulillah ora entuk ya wis ra masalah ngono lho kok tangklet bab gandrung barang niku po napa paduka sinuwun prabu minak senggoro nandang wuyung po mbok monggo kula aturi paring dawuh sinuwun nadyan to panjenengan ingsun jumeneng narendra ning negara parang barong wis rumangsa nyakrawati mbau denda nanging rumangsa ora bisa mangan enak ngombe seger lingguh jenak turu angkler lamun to ora bisa sarimbit kelawan gegantilan ning kalbu yen to ndak rasa saya krasa yen to ndak galih saya ngranuwi ora ana liya ya mung bocah gunung mapan ana ing pertapan candi pancuran atmajane Resi Watrika nenggih sang endang Anjarsari Nimas Pendoro wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane manut ndak emban aja kunir pita kang pindha sila kartika boyo mirah boyo inten pepujanku wong manis manuto ndak empopong manjing tilam sari lelumban waring katresnan kekosok bang sari-sari kelawan panjenengan ingsun Prabu Minak Senggoro ya mung kowe kang kuwa wandungkel katresnan jati ingkang tumanemaning tumtuming jejantung Anjarsari Anjarsari nuwun sewu sisip nyuwun gunging samudra wangaksami ing atasipun Madyapada menika kathah putri ing Sulistya ing Warni kenging menapa paduka kok kagungan muga kepingin
garwa kalian anak resi ingkang namipun Andjarsari. Menapa paduka menika mboten nate kulak pawarto adol pangrumu ing atasipun si Endang Andjarsari menika badhe dipun wengku, badhe dipun kala krama dening Raden Setyaka anak Prabu Sri Bathara Kresna. Apa bener kandhamu kok? Lho kandhani, Dik. Lah ngono kuwi lho, Kak. Ratu yen ra kulino dolanan sosmed ki ya gek ngono kuwi lah. Ratu yen ora tau buka Instagram ki ya ngono kuwi. Napa panjenengan menika mboten nate ningali storyne Instagram po? Lho. Wong ngatasé Andjarsari kalian Raden Setyaka nalika foto priwet. Ana gisi ing samudra utawa ing pinggiring segara. Nalika semono si Andjarsari menika oh gaune utawa jarike sing bledheh nganti tekan pupu kuwi ya kok. Heeh ya long. Heeh. Delalah menika kahanane lagi angin. Tur ya lagi timuran pisan elok ing kahanan. Gaune si Andjarsari mau nyingkap mak biak ngoten. Tur ya delalah ki ora nganggo jeroan ki. Hujan mening ya long. Wah mening banget no ya. Ya ampun ya ampun. Tak keprok ndasmu ya ora. Ngatasi rembukan wong tua padha tuweke. Wis rasah delawaran tekan dindi. Nggih, nuwun sewu. Yen sampeyan arep wani kalian Prabu Kresna, napa panjenengan menika mboten mireng kalian sejarah. Sampeyan kok arep wani mbubarake ledhaup Raden Setyaka padha karo wani kalian Prabu Kresna. Prabu Kresna menika titising Sang Hyang Wisnu. Dewaning kabagyan socaning rat oboring jagat tur Prabu Kresna menika anggadhahi senopati ning praja bayangkarining negara ingkang nama Singa Mulangjaya satriya ing Lesanpura. Iya. Ingkang nama Raden Setyaki ya Bima Kunting. Oh ngono. Sampeyan arep wani karo Prabu Kresna ngibarate kutuk marani sunduk. Ngibarate ula marani gepuk sulung mlebu geni legan golek momongan bopunuk golek pasangan prangi tatal ngrajawu kaya ngono. Yen sampeyan arep nekat mesti cilaka. Ah cilaka kok nganti sampeyan nekat tenan arep mboyong kalian si Andjarsari ingkang badhe kapalakrama dening Raden Setyaka. Mesti wakne gedhe nata ing Mandura Prabu Baladewa undange bantenge tanah Pulo Jawa. Aja kok mung Baladewa para Pandhawa mesti mboten trima. Napa melih satriya penenggak Pandhawa ingkang nama Raden Werkudara. Werkudara niku duwe gaman loro, gaman kodrat karo gaman wiradat ya, Kang. Heeh. Wujute kuku, kuku kacamata. Oh tak keprok ndasmu ya ora. Kuku Pancanaka. Wis ganti to, ganti dengkulmu mlocot ya. Wit mbiyen ya kuku Pancanaka. Sing ngandani kuwi sapa to, Lung? Aku dikandani karo sing ngendang, Je. Dadi wit mbiyen ya kuku Pancanaka niku gaman kodrat. Dene gaman wiradat naminipun Gada Rujak Polo. Gedene lamun to didekne ning tengah sawah niku saged nggingiupi sawah 7 hektar tangane. Niku sing jenenge Gada Rujak Polo ya lambi to muka. Wo. Sampun malih kok Werkudara, anak-anake Werkudara niku sampun saged mungkasi gawe. Panjenengan nate prisa dongeng ratu anom ingkang mapan wonten ing Pringgondani, anak Werkudara ingkang nami Ki Atut Kaca. Niku nate dadi jagoning dewa nalika umur setahun jenenge Jabang Tetuka. Digodhog wonten ing candra dimuka ora mudhar malah bingar-bingar. Niku Gathotkaca. Ora sirna malah digdaya bisa mateni ratu buta sing jenenge Kala Pracana lan patihe Sekipu Mantra. Oh, kompak ya lho, kompak Kang. Ngene kok 17 jadi nyang lho mbangeti lho Kang. Kompake kaya ngene lho Kang. Wulambimu ya ora, ora usah delawaran to lho. Terus kondang kaunang-unang Gathotkaca niku otot kawat balung wesi, sungsum gegolo bokonge ceret uyuwe wedang kopi. Krengete Gathotkaca menika endrim.
Dwi kadigdayan linangkung ingkang nami Esmu Gunting Brajo Musti. Dayane Lamonto Gatotkaca loro awake ngambah Dirgantara. Pun boten ketok. Musuhe ora waspada pancat pundake untir gulune tugel ndase. Niku ingkang nami Esmu Gunting Brajo Musti. Lamonto Gatotkaca niku pun matek Esmu Gunting Brajo Musti. Musuh kok dipancat pundake, kok nganti diuntir gulune, wah. Kok musuhe saya obah malah saya siset, saya siset, saya siset, saya siset. Tel ngono kuwi. Gembung karo sirah pisah. Niku Esmu Gunting Brajo Musti. Lumaing jagat kuruping langit sing duwe Esmu Gunting Brajo Musti niku mung loro. Sopo wae lung, siji Gatotkaca, loro bojo kula. Mosok nggih. Anggere kula kalih bojo kula niku nggih obah malah saya siset, saya siset, saya siset kek ngono kuwi. Lambemu ya ora. Ngandake bojone tikus mbilung kuwi ra. Lah nggih mboten sah gugu cangkeme tikus e mbilung sinuwun. Mila saking menika yen menawi kula dipun keparengaken caos pepenget nggo wangsul mawon mumpung durung budalan. Pinalang ana mlumpat rinantya wedhot sapa kang bakal mepalangi bakal kokop gitu ya. Wajan apik nih iki jan apik to Kang ing ngatasé wong wedok ya kudu diperjuangi kaya ngono kuwi ora gur modal ganteng pamer gantengmu tok apa wong wedok kok mbok pameri gantengmu lho ya mergo sampean menika wah ing ngatasé wong lanang yen berjuang mengko entuk-entukane kuwi ya kaya sare abebantal payudara akeh kemul wentis kuning. Lampimu ya ora. Kok dadak akeh kemul wentis kuning sare abebantal payudara dengkulmu mlocot to. Togok lan kowe mbilung. Ripalungguhan iki aku wis sumpah aku wis prasetya. Aku kudu bisa mboyong gandeng tangane tengen Anjar Sari Kinarya Garwa Prameswari. Yen pancen Raden Setya lan Prabu Sri Bathara Kresna kang dadi pemalang. Aku ora bakal mundur, ora bakal gigreh mulu salombo. Mula dina iki aja wedi kangelan untapna para prajurit pitung bala gelar ingkang kandel kulite atos bialunge. Mula dina iki ayo padha njampangi lakuku budal dina iki. Yen nganti aku ora bisa mondhong endang Anjar Sari isin nyawang sorote srengenge. Nggih ngestuaken dawuh kepareng amit padal pasilan. Thank you.
Yo budal cok. Api nangkap ya. Thank you.
Puji dikir kidung suci miang montro rahayu. Ingkang mijil saking sang yoporo tita ingkang manglinggo murdas maning gusti. Merih yuwono basuking lagyo mangesti dar maning kabudayan rahayu. Wonten ing ereng-ereng ing gunung Rewantoko yekti ing kuning pertapan ingkang dat indah asri kadunu ingkang nomo pertapan Candi Pancuran. Rontok-rontok semeblak soroting sangyang pratongo wating brangwitan hanelahi ginapit gunung temah tu melawung sorot lembayung panglir socaning uga lampuh. Narata sunaring wang arkoti nampi siraping pacerabaan pertapan Candi Pancuran. Pertapan Candi Pancuran anane amung ayem tentrem jenjem permanem. Datanono poro kawula ingkang samiya cecengilan mergo rasa panembahe kandel pangibadahe tekun pangestine marang purbane Hyang Agung. Limang wanci Hyang Agung ora nate keri minangka tandha panuwun titah marang purbane Hyang Manon. Papan panembari wong ya ora nate ana ingkang sepi. Mergo manungsane ingkang mapan ana ing kono ngerti kelawan jati diri, lamun to dumatine makhluk alam sak isine. Awit pamurbaning Gusti ingkang Maha Agung, lah sinten to ingkang minangka dadi tetunggul sarta sesepuh ing Candi Pancuran. Anenging kang apa-aparat Resi Watrika. Resi Watrika nadyan to wis lalu ing yuswa, ibarate srengenge wis jliwar ing jagat kula. Parandini datan nate pegat lan kendhat nggih tansah nyebar kaweruh kautaman marang para siswa. Nalika semana kahadhep ingkang putra Mijil Pawestri ayu lair nganti tekan batine ingkang kundang dadi kembang pertapan Candi Pancuran. Awewangin dang anjer sari mangkono sabdane Sang Resi Watrika ingkang tumanduk mring ingkang putra putri nenggih Sang Anjar Sari. Kaya tetes sing embun ing wanci rahina ing prasasat bisa gawe adem ayem tumrap penggali Sang Anjar Sari. Yeah.
kedok tiko datan arso kuling padang bu kencarning latar tengok-tengok lungguh dewi angin mamitit ngidul soyong grantes rasaning ati rumangsa yen wus lolo papu raganing sun sana nora kadang ning pondokan sayekti nandang prihati nyawa gundilan roko wang sok semua adil inuih mugo paring pepayung meringkah hiwanan ning sun satemah babar pepadangan ning jagat sawigum putra ingkang wijil pawestri ingkang dak domo-domo ingkang dak gadang-gadang sarta ingkang dak udang-udang Anjarsari moro gage diprayogakne anggenmu ngabiyantara ning ngarsane pun Rama ulup kawula nuwun inggih Bapa Resi pangraos boten kirang sekeca anggen kula suwan boten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sandhap pepodo paduka Kanjeng Rama Kanjeng Rama iya iya nduk wong ayu banget panarimanipun Rama dene semono sih kadarman sarta anggonmu ngaji-aji marang pun Rama ora liwat pangestune pun Rama mara gage tampanana wong ayu nggih kurawalan anggen kula mundi tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken cimating gesang kula iya nduk cahayu lungguh kang prayogana bab wigati ingkang bakal ndak dawuhake marang sira Anjarsari nuwun nggih Kanjeng Rama Kanjeng Rama Bapa Resi Watrika nadyan akeh ukara ingkang runtut tembung ingkang runtut ning mungguhe bapakmu Resi Watrika iki ora ana sing bisa ngungkuli gedene nyundul endahe ucap syukur merga apa nduk Anjarsari tekliwering kahanan mubah misi ing lelakon kabeh ingkang gumelar ana ing jagat rame iki mujudake kamulyan kanikmatan peparing saka pangeran sing aku kelawan kowe diwajibake nyukuri. Inggih, Papa. Kejaba saka kuwi, Nduk.
Pangeran wis paring dawuh lumantar Weda Suci, sok sapa menungsa sing gelem nyukuri kanikmatan ingsun, ingsun tegese pangeran. Yekti bakal ndak tambahing reh kamulyane kosok baline. Sok sapa menungsa sing ora gelem nyukuri kanikmatane Gusti, yekti bakal nampa pasiksan ing kengabot. Mula sejatine ing jagat iki ora ana ingkang gawe gelo, ning donya iki kuwi ora ana bab sing gawe susah, ora ana sing gawe sedih, lamun tok uripe rina wengi tansah dilambari rasa syukur. Inggih kasinggihan dawuh paduka Bapa Resi. Lah sing jenenge wong sugih, sing jenenge wong mulya, wong tentrem kuwi ukurane dudu raja brana, derajat pangkat sawah ombo. Wong marem kuwi ukurane dudu bondo. Yen ora percaya wong semene iki ya janjane ya sarwa kurang. Ning rina wengi mung guyu mergo ukurane wong urip iku dudu bondo donya. Nanging kahanane wong sing wis bebarean apa neh wis kagungan putra. Kamulyan kuwi mapane ana nggon anak. Anakku yen ditimbang karo mas sak gentong kiye yen kon milih, mesti milih anake. Saiki upamane ketemu ana pasar upamane jagongan ana ngendi wae, ora ana tinone wong kok nakokake bab brana picis utawa bondo donya. Omahmu wis pira, gelang kalungmu wis pirang kilo, tumpak amu apa ki ora ana. Racake sing ditakokke ya anak, anakmu wis pira, sing mbarep umur pira, sekolahe ana ngendi. Nadyan to bandane tumpuk undung paribasan sundul mawa, nanging lamun to duwe anak angel ditoto, angel diatur, dikandani malah maneni, dituturi malah mancasi, kon sujud malah ngasut, kon yasinan malah mainan, kon tumindak sing apik malah rina wengi mung beleh kire. Ngono kuwi. Nadyan to wong tuwa durung mati ning rasane kaya dicemplungake neraka jahanam. Anjare Sari. Ngene nggih, Bapa. Lah kosok baline. Bondo ya ora, donya ya ora. Paribasan uripe saiki iso mangan sesuk isih golek, sesuk iso mangan sok mben isih golek meneh. Nanging lamun to duwe anak gampang ditoto, gampang diatur, tanpa beda kaya kuwe kuwi nduk Anjarsari. Rasane wong tua kaya munggah swarga tundha sanga Anjarsari. Nuwun inggih Bapa ngestaken dawuh paduka. Kok ya nduk Cahyu, kowe ngerti maknane utawa werdine setya apa ora? Setya menika, setya ki tegese lamun to duwe penggayuh, duwe tekad, duwe kekarepan kuwi diugemi, digondeli nganti tekan sak matine. Mula yen wis setya ki aja nganti kengguh karo sapa-sapa. Aja nganti kunjur bubrah tengah dalan. Kasetyane njur ilang mergo rasane iki kombak kombul, mobal babal dening hartaning kanepson, jenenge setya wis ilang mergo kasetyane wis luntur, malah kedanan karo sinden. Kuwi aja nganti. Nuningke popo. Setya ki upamane kowe kok wis omah-omah. Ya. Karo calon garwamu lak putra Ndarawati to. Atmajane sinuwun Prabu Kresna, Den Mas sapa asmane? Nuwun inggih Den Mas Setyaka. Lah ya. Karo Den Mas Setyaka kuwi melu mila besok anggenmu leladi ngabekti karo garwa ya bener-bener sing lahir batin. Donya tekan akhir mergo wong wadon ki yen wis rabi. Bisa uga diarani
swarga nunut neraka katut sing maknane dadi bojo wadon kuwi urip mulya ya ora sulap, urip rekoso ya ora ngresula, urip sing ngopo wae ditampa kanthi legawa lan rasa ikhlas. Adoh saka pamaido yen perlu kok sing kakung upamane ya saka kodrate pangeran kok bojo lanang ki ndisike sedo. Nun sewu upamane sing kakung kok ndisiki sedo kanggone wong wadon sing setya marang guru laki, trimo urip dhewe ora pola krama meneh, ora kedanan karo wong lanang meneh, ora pengin rabi karo piyayi kakung meneh. Uripe mung disramakake kanggo gula wentah anak lan putune kuwi sing jenenge setya. Upamane kok ana bojo lanang kok sedo, iki kanggo nonton wong wedok ki setya utawa ora, tontonen bar ditinggal mati polae sing wedok piye, nduk. Nek pancen sing kakung sedo njur sing wedok trimo urip ijen gula wentah karo anak, nganti tekan sepuh kuwi tandha lamunto piyayi putri sing setya marang guru laki. Ning sok-sok ya ana sing lanang ki sedo, sing wedok lenangi si paribasan luwe ki mili getih ki yono. Sing lanang dibudal kening kuburan, sing wedok gulung kuming nipo tangi ki yono. Ning kocapo, sing lanang ronganti satu sedino, sing wedok wis gatelen ki yo pirang-pirang tangi. Sing model wong wedok kaya ngono kuwi kira-kira ning kene wonge ya teko. Lah ngono kuwi. Lah upamane jeneng sira winengku ing kakung jinatu krama dening Denmas Setyoko ingkang bener-bener dadi idamaning rasamu, kuwajibane wong wadon kuwi kudu mbangun miturut ing reh perintahe kakungmu. Lah Weda suci wis paring dawuh, kitab suci wis nyebutake lamunto gelem naliti lan gelem nyinau. Sing jenenge wong wadon lamunto wis palakrama, wanitong ingkang wis winengku ing kakung, besuke bakal bisa mlebu ana ing kasuwargan liwat dalan ngendi wae, kuwi titikane ana papat. Ya kuwi ingkang sepisan wong wadon sing gelem ngibadah manut agomo kang rinasuk kapitayan ingkang ginilut. Kanti coro ya kuwi nindakake perintah ngedohi cegah tansah tunduk kelawan dawuh piwulang suci. Ing kono jeneng sira bakal antuk lawangi swarga. Ancar sari kuwi titikan ingkang sepisan. Ewadene ingkang angka loro wong wadon bakal manjing kasuwargan lamunta wong wadon mau seneng poso utawa seneng prihatin. Lamunto ana wong wadon sing gelem sesireh, gelem poso, gelem tabri, lan gelem prihatin, kala mangsane wong wadon iki mengko bisa dadi srana kamulyaning keluarga. Aja kaya sinden kuwi. Anggere kon poso mbadali kandhane bojone malah mencak-mencak ji. Ngono kuwi. Lan perlu ndok taliti anakku nggir Anjarsari. Titikane yen piyayi kakung uripe bisa mulya wibawa Nyakrawati Mbau Denda ora kurang sawiji apa, mesti ning mburine wong lanang kuwi ana wanita ingkang setya. Jumbuh kelawan aturipun Rama ngarep kuwi mau. Nuwun inggih Bapa Resi Mula. Sing jenenge wong wadon kuwi yektine duwe kewajiban utawa jejiban sing ora enteng tumrape tumangkare rahayuning keluarga. Kelbu tedhak turunmu besok ya Anjarsari. Upamane kowe kok dituri tuturi kakungmu kuwi ya kudu ngajeni ora malah maneni. Mergo wong lanang kok nganti mbok waneni, mengko upamane sing lanang polah kuwe malah sing susah ta niki. Dene titikan angka papat, lamun to wong wadon mau pinter njaga marang kehormatane,
tegese pinter njogo karo kawanitane. Yen ora cetok kurang gamblang, wong wedok sing pinter njogo sawah sanding wisi. Wi titikane wong wadon sing pinter njogo marang kawibawane iki piye? Yo pinter ngayomi karo keluargane, noto keluargane mernahke karo bojo. Lan sing luwih wigati meneh, pinter njogo karo kawibawane dadi bojo. Tegese aja nganti dadi wong wadon kuwi mamah kendali, nungsang jempalik negar-negar kaya jaran ucul. Satemah mung mburu nepsune dhewe, golek mareme dhewe, paribasan orang gagas kahanane keluarga kuwi aja nganti ya Jarsari. Lamun to kowe bisa netepi patang perkara gelem ngibadah seneng poso, ngajeni marang wong lanang, pinter njogo marang wibawane keluarga, ing besok jeneng sira bakal bisa mujudake keluarga ingkang ayem tentrem jenjem permanem Jarsari. Nduk, ndak suwun estokno dawuh bapakmu Resi Watrika iki ya, Nduk. Muni nggih, popo. Lan ora suwe lho, Nduk. Sasi ngarep dina anggara kasih ki ora suwe. Mongko kowe iki mung anak pendhita saka gunung, kowe iki mung anak saka desa ana ing candi pancuran kene. Sing pinter njogo karo kawibawanmu ora anger wong wadon sing nampa kanugrahan kaya kuwi mulyane. Kowe mung bocah gunung parandene dikersakake dening putra Ratu Ndarawati, Sri Bathara Kresna nenggih Den Mas Setyaka. Sing pinter ngreksa karo kawanitanmu, sing pinter ngreksa karo garwamu besok. Aja nganti yen kowe wis dipalakrama karo Den Mas Setyaka, ing sasi ngarep dina anggara kasih kowe malah nyempyokake banyu letuh gawe isin tumrape Resi Watrika kuwi aja nganti ya Nduk Anjarsari. Inggih popo, kula nyuwun pangestu. Mugi-mugi kula saged nyandhi dawuh paduka popo. Nah, kaya ngono kuwi. Anakku kuwi cacahe loro. Akeh sing ngarani anak loro wadon kabeh kuwi kembang sepasang. Becik Mbak Yumu Anjar Sekar apa dene kuwi Anjarsari? Yen kuwi kena ndak sawang pinter gawe mareme wong tuwa, solah slaga munamuni tindak tandukmu patut minangka tepa tulodo ning balik Mbak Yumu. Balik Mbak Yumu Sekar kae wong wadon model piye Anjarsari? Oh. Wang Agung, Wang Agung. Merucut saka kudangan, luput saka gegayuhan. Saksedane ibumu wis ora kurang anggen kunggula wentah kowe kelawan Mbak Yumu Anjar Sekar ya Nduk. Ning ya gene Mbak Yumu kok wegah nampa wewarah nampik pitutur becik Anjarsari. Limang dina lunga saka ngomah mulih mung sewengi bar kuwi lunga meneh pitung dina. Mongko sing nggawa ki ya solan salin Anjarsari. Yen duwe anak tur wadon sing modele kaya ngono kuwi lak padha karo nyengkakake karo patiku Tondo Anjarsari. Oh.
kini wae ya Sekar, ora popo, mlebu ya ora popo. Aku sing peki wis aja kuwatir. Mas Teguh Prawiro ora masalah, aja kuwatir lah. Ning aku ngerti ngejak dolan kowe pirang-pirang dina ora mulih, mesti kowe mengko didukani karo bapakmu. Ora bakal. Apa wae kekarepan kuwi dituruti tak kandhani. Ya ning teko kene wae, aku tak nyuwun pamit sebab kowe wis bali ning Candi Pertapan. Ngono tenan? Iya. Matur nuwun ya. Mas Teguh Prawiro wis pinter gawe mareming atiku. Ya ampun, ing atase barang kok atos sing nganti kaya tabuh saron ora. Iya, mengko ganti dina liya wekti wektu dolan karo aku. Iya ya Mas Teguh, aku bali lho, nyuwun pamit. Mas Teguh. Ambung. Ah. Wang Agung. Mas Teguh dadah. Hari lungguh. Ya ampun wong tua mesti nyahmene iki lu ngomong ae lah. Sekar. Kowe arep nyang endi? Arep kramas. Lho. Kowe iki wong wedok sing ngarani aku lanang iki sapa? Kowe iki anakku wadon sing barep, anakku iki mung loro. Kowe Anjar Sekar karo Anjar Sari. Ning yo gene rina wengi kowe mung tansah gegasah batine bapakmu. Kowe iki wong wadon sing pinter njogo karo wadimu, ing atase wong wadon tek dolan pirang-pirang dina ora mulih. Iki mau kowe diterke karo cah lanang sing kaya ngono kuwi, candi wi mau. Cambang Sri iki mau arep ngopo? Kowe iki ora ngerti yen anak pendito. Sik bopo? Ing antarane wong wadon karo wong lanang karo wong wadon ripalungguhan iki jamane wis tinar buka, wis ora ana bedane lho. Yen wong lanang karo kena dolan, kenapa wong wadon ora kena dolan? Iki wis ana persamaan kader, iki wis ana jader, goblok kuwi ora. Kader-kader dengkulmu mlocot ora. Hooh. Hooh, jender, ya ampun aku lali, Ce. Antarane lanang lan wadon iki ya padha wae. Yen wong lanang iso sekolah, wong wadon ya iso sekolah. Sing wong lanang iso dolan, sing wedok kenapa ora iso dolan? Mula nadyan wis pirang-pirang dina aku rak mulih rapopo. Wis jamane maju kaya ngene anger dolan diseneni, anger lunga diseneni, nginep pirang-pirang dina ra mulih diseneni. Kuwi wong tuwa apa kuwi? Ning nadyan to kaya ngopo lan kepiye bapakmu ki pendhita? Mapane dipundi lan ditata? Dipundi pangandikane ditata ing resolah bawane. Aku nuturi karo murid-muridku kabeh do nggugu, ning sebabe apa nuturi karo anake dhewe kok ora nggugu karepmu piye? Aja kaya ngono kuwi ta. Yen murid-muridmu siswamu kabeh ndok tuturi nggugu, monggo. Ning aku iki dudu bocah biyen. Aku iki dudu bocah kuno ning jaman saiki kondange bahasane kit jaman now. Mula ora perlu kowe ngganggu gawe kelawan aku. Ora perlu ngeridu kelawan rasaku, ora perlu menggak kelawan sing jenenge sediaku lan marme Sekar. Anggonku ya dina iki tok, besok lamun to aku wis rabi pinundhut garwa dening priya, aku ra ya leren to. Nek ngono iki cak-cakamu iki kleru ya, Nduk. Kowe iki ra bisa njaga marang kawibawane wanita, kowe besok calone angel golek bojo mergo ngibarate panganan angger wong lanang mangan kowe, Nduk. Mangan yo ora apa-apa, yo ora apa-apa lho. Wong padha wutuhe, padha geleme, upama dosa sanggala wong loro. Lah cerewet lho. Wong tua mesti omong ae ngono kuwi. Iwang aku. Oh. Bagus.
ngenes dening Ludiro kawang-wang gegono pang sumirat ing ong wang aku nadyan wong tua durung mati ning rasane kaya cemplung neraka jahanam yen duwe anak kaya mbakyumu ancar sekar kuwi sari mrucut saka gendongan luput saka ngembanan rasaku kaya dirucet nibarate kaya ngempit pedang ligan yen ora waspada mbrabat karo awakku dhewe sari muga-muga Mbak Yumu tansah enggal pinaringan eling yondo iwang agung duh Gusti anak pendhita lek kaya ngono kelakuane lho anak kunduk ancar sari dia mangu mangu bangun kong kanduhan rimang terlino tanpa kanin ung mula nuwun monggo monggo pinarak inggih mriki kemawon penemban leres menika dalemipun anjar sekar inggih menika anak kula jenengan nami kula pun Danar Joko Kuncoro Mas Danar Joko Kuncoro saking pundi saking Pungro kok madosi anak kula sekar kula sampun kencan semayan badhe dolan kalian kula ya ampun ngapunten kok jenengan saged preso mriki nuwun sewu ngangge aplikasi hijau utawa micet menika. Lo saged jagongan ingkang putra nggih anjar sekar. Ning niki mboten enten larene mboten enten. Enten-enten lambene kuwi ora. Wong aku ning kene gerah ning kene kok muni ra ono iki lho. Cangkeme kuwi ora. Wong enek lho. Pendhita gampang ngapusi kaya ngono kuwi. Jare pendhita kuwi dipundi karo ditata. Wong aku ki enek ning kene kok iso muni ora ana. Wong tuwa kok ngapusi. Hah? Ya ampun Mas Danar. Wis tak enteni pirang-pirang dino. Sing gedhe pangapuramu aku laris lho, Mas. Mambengi aku iki saka Semarang, awan mau iki saka Kudus, saiki aku bablas rene. Ya aku wis kangen karo kowe. Aku ya kangen karo kowe. Ayo dolan Mas Danar. Ayo. Wong aku. Iku sak nyatane goncang seret wis
nangun Santi Joyo Joyo Wang Suksmo Adili Nuwe Mugo Paring Pepayung Mring Jagat Sawegung Nuwun Sewu Sinuwun Bingaing manah kula prasasat kadugrukan wukir sari kablabaran samudra madu dene ripalungguhan samangke babar pisan boten grayita bilih paduka socaning rat oboring jagat pangeja wantai sang Hyang Suman ingkang kepareng lenggah rawuh wonten ing pertapan candi pancuran boten langkung kula minangka sulihipun para siswa ingkang mapan wonten ing mriki ngaturaken sumung keming pangabekti kunjuk wonten sandhap pepadha sinuwun Prabu ing Darawati. Penemban banget panarimaku dene semono se kadarman lan pakurmatan ingkang ndok paringake marang Ratu Darawati. Nanging ora perlu ndak sundul puyuh kaya mengkono. Awit nadyan to kaya ngapa lan kepiye Resi Watrika kelawan Kresna ki ya padha-padha titahing Gusti, ya bisa dosa bisa luput, bisa ino, bisa loro, gedene bisa mati. Mula tiba sepodo-podo sisan gawe, podo ndedungo, mugo-mugo kiwatriko tansah pinaringan panjang yuswa. Lan uga santoso lair batin, anggenmu momong karo wong sak pertapan candi pancuran. Inggih, inggih ngaturaken panuwun. Dene semanten kawicaksanan paduka dumateng kula pun Watrika. Sari anjar sari aja rewa-rewa, ora mudeng mara gagit tata kramamu cak nanduk
Anjarsari. Inggih, nuwun sewu. Nuwun sewu Prabu. Darawati sarawuh paduka wonten ing candi Pancuran. Kula pun Anjarsari ngaturaken bekti kunjuk wonten sandhap pepodo paduka sinuwun. Upama ora sinuwun ngono piye? Wes cethonge glo tanpa warana lamun to Anjarsari iki lak sambung tresna karo anakku Setyaka. Wes sambung tresna karo anakku Setyaka sing tegese Anjarsari iki besok dadi mantuku. Upama kowe ora ngaturi Ratu Ndarawati Kanjeng Rama ngono apa kabotan? Inggih mboten Kanjeng Rama sinuwun. Ora sah nggih sinuwun. Rama ngono wae. Rama ngono wae. Wah, jan. Ngapunten. Lare dusun, lare wadon, lare desa iki ngaten iki. Ya ora dadi apa pangestuku tampan ana, wong ayu. Inggih. Kurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken cimating gesang kula Rama. Kagiyat sotaning manah kula ndika rawuh wonten mriki. Menika wonten wigatos menapa Kanjeng nggih? Resi Watrika wonten dawuh ngene ya. Wes gathuk kang pitung wes jumbuh kang itung. Lamun to antarane anakku Setyaka kelawan si Anjarsari wis padha-padha nebu sauyun anggone gathukake marang rasane rasa tresna. Paribasan kebo nusu gudel tegese wong tuwa mung mili kelawan apa kang dadi kekarepane anak. Gandeng bocah loro maus padha tresnane dasare wis ditemtokake ing sasi ngarep dina anggara kasih utawa Selasa Kliwon tempu ing daup anakku Setyaka kelawan si Anjarsari. Mula iki ana weling weling saka Ratu Ndarawati supaya panjenengamu ki ora bingung besok tempu ing gawe, panjenengamu ki ora susah, ora menggalih apa-apa. Aku ngerti kahanamu ning kene, mula ing dina tinemtu panjenengan trima ya kuwi nyebar undangan karo wujute ulem ngono wae. Kowe mengko pawiwahan sing nyukupi Ratu Ndarawati. Ora kok njur aku ngenyek, njur aku nyepelekke karo Resi Watrika ki ora. Mengko babakan pawiwahan mengko saka Ndarawati, babakan budaya kanggo panglipur ingkang ginelar wanci bengi, mengko sing nyukupi Ratu Ndarawati, klebu dalang sinden penabuh mengko aku sing rampungi. Kowe mung cepak latar wae ngono wae. Lan panjenengamu mung kari mangestoni anak anggone palakrama, upama besok aturane ngono kira-kira panjenengamu condong apa rumojong? Promoro reh manguswa myung ambrengeng. Kadi karunaning kaswasianing marga membalat kung. Risang kondo srat mojo leng-leng lalu hangulati. Oong. Paripurno ngenyo amedar sabdo naliko semanten Sang Resi Watrika ndalah Prabu Kresna kesaru kegering jawi praptane Sang Prabu Minak Senggoro. Mekson datak melu-melu kaya putine wong cemplik lalian kanengane ra. Hey!
rasa dadak melu-melu kaya budine wong coplit lalien kanenghane ngrat ung kawula nuwun sewu ambit pasang Kalimantabe tinebena ing tulak manu dumawaing tawang tuang bapa guru kula ingkang sowan wonten ing pertapan candi pancuran mriki sembah pangabekti kula konjuk bapa guru inggih kula tampi dawah sami-sami nuwun sewu kagiyat raos ing manah kula kok paduka nimbali kula bapa guru nalaripun kados pundi eloh menapa bapa guru pangkling kalian kula kula udha kawis rumiyin menika gangsal taun meguru dados siswa wonten ing candi Panculan kula paduka wulang paduka wejang wonten ing mriki paduka sinten lah lali tenan kula ingkang putra siswa nenggih pun minak senggoro ah muridku anak angger ya ampun muridku tenan iki anak angger minak senggoro inggih saking negari Parang Barong sampun kemutan bapak inggih kula kemutan ya ampun kok sampun ngagem baldu niki sanes kukusan niki sanes baldu niki makuto nih kula sampun dados ratu nglintir kawibawane Kanjeng Rama lho Kanjeng Rama napa sampun lereh ke prabon sampun malah nuwun sewu dinten menika sampun jangkep 100 dintenipun lho Kengkang Rama sedo, sampun sedo. Ya ampun, gerah nopo, boten gerah. Kok saged sedo, samber meledek. Ratu samber meledek. Lah datipun menawi kiprah, oh ngangge blindrong meniko lah. Lah wonten kraton to. Lah rekae ten lapangan, golek moso cari perhatian. Men akeh ingkang ningali yen ning lapangan udan bledek nyamber dhear ngoten keneng Rama nganti ndasi Rama mriki sigar. Mugi-mugi padang dalane jembaro kubure. Inggih, inggih, inggih. Niki ndika ingkang dados wonten ing Parang Barong Prabu Minak Senggoro. Keparengipun lah gandeng sak menika kula sampun ngenyam kawibawan kemul kamukten keceh bondo gateng mutiara. Kula kemutan bilih ingkang mintraken dumateng Minak Senggoro menika mboten wonten sanes kejawi namung paduka Bapa Resi Watrika. Kula saged digdaya sura sekti mandra guna kaweruh kula menika prasasat kaya kang sak kandhang koplak menika awit saking wejangan kautaman saking paduka Bapa Resi Watrika. Mengko ngelmu kadigdayan kaprawiran menapa kemawon menika saged murakapi tumrape gesang menawi ngelmu kala wau dipun ginakaken kangge srana munjung sarta mulyakaken guru ingkang sampun pepereng wujudipun kawruh kautaman kala wau gandeng sak mangke ingkang putra siswa sampun nyakrawati mbau denda mulya kula kepengin mulyakaken pertapan candi Pancuran mulyakaken Bapa Resi kanthi cara kula taksih kemutan paduka kagungan putra kekalih mijil pawestri kembang sepasang wonten ing pertapan candi Pancuran nenggih pun Nini Anjar Sekar kalian Nini Anjar Sari kula nyuwun kanthi sanget palilah paduka Anjar Sari kula suwun kula peke bojo nggih mulyake pertapan candi Pancuran Ban Watrika. Kaya wis cetha ngeglo tanpa warana, wis ora ana meneh ingkang runempuka kalilan aku Nata Ndarawati, tak mundhut pamit nderekaken wilujeng nyuwun pangapunten nggih sinuwun. Ya.
aku tak mundur pamit ya. Menika kala wau sinten guru? Inggih Nalendra Agung Prabu Sri Bathara Kresna. Lho Prabu Kresna. Inggih. Lah kula aturaken malih. Kula ambali anggen kula matur ingkang putra putri Anjarsari badhe kula suwun, badhe kula palakrama mongko dados ibune wong sak negara nuwun sewu. Ingkang pinarak wonten ing wingking paduka menika lak Anjarsari to. Inggih, weluh kemaki menuh ya. Anggap men to iki. Biyen kowe sing ngudang aku Anjarsari, sing ngopeni aku, sing ndulang ki ya aku, sing ngedusi ki ya aku lho. Lah kok lali karo minak senggore karepmu piye Sari? Nuwun pangapunten menawi ingkang rayi Anjarsari ninggal tata krami. Ah, mboten dados menapa. Pancen ngoten niku watake wong wedok nggih ngoten niku. Kula ampun apal wong wedok menika mboten benten kalian kadal. Kadal niku angger petuk karo menungso mesti mlayu bar niku terus noleh niku kadal. Wong wedok niku nggih ngoten, ketemu karo wong lanang sing ganteng mesti mlayu mlebu bar kuwi terus noleh nyawang saka slambu. Ngoten niku. Sing wedok nggih ngoten niku yen petuk karo wong ganteng karo ratu karo wong gagah mesti lunga ning teko kaduan noleh tegese wong wedok niku padha karo kadal ngoten niku. Inggih nyuwun pangapunten Prabu Kresna kala wau rawuh mriki wa sing wigati wonten menapa badhe ngencengi petang menapa anggene kula badhe bebesanan maknanipun nuwun sewu ingkang rayimpun Anjarsari menika badhe kapundhut putra mantu Ndarawati dipun palakrama kalian Den Mas Setyaka. Weluh ora sida sampak masamu sampak to. Mila saking menika supados mboten kuciwa penggalih paduka sinuwun Prabu minak senggara mangke kula lirani kula ijoli. Tegesipun nuwun sewu Mbak Yunipun si Anjarsari menika nggih taksih perawan taksih legan. Mangke monggo menawi ngersakaken mang palakrama kemawon anak kula pun Sekar mboten. Mboten mawon menawi kalian Sekar mboten mawon kula. Kok ngoten? Kula ampun apal kalian wong wedok ngoten niku. Niku ngibarate dalan pun kakean sing ngliwati niku kendaraan napa kemawon pun ngliwati. Ndi sing kijang, ndi sing trek nganti fuso. Wis fuso tur puter pisan. Dada atret pisan. Mboten yen menawi kali Sekar. Ingkang kula suwun namung pun Anjarsari. Langkung ayu sekaripun. Nggih, ning ayu laire batine pun remuk nika. Ning sampun dipun kersakaken sinuwun Prabu Ndarawati. Lo tututane kula pitunge Prabu Kresna. Matur nuwun ya. Lo bakal metuki Prabu Kresna Ripalunggale tak jaluk Anjarsari. Thank you.
ya Mas Danar Joko Kuncoro. Wis ngeterke karo Sekar ya Mas. Ya kuwi pancen kewajibanku. Aku mengko sing ijo li duwite. Ora. Kuwi pancen kewajibane wong lanang. Larang kuwi lho. Genah ning hotel segara kaya ngono kuwi lho ya. Ora apa-apa wong lanang ya kudu gagah. Ora apa-apa matur nuwun. Ning sok neh aja ngono lho ya le main ya. Duh, tak nggo mlaku lara lho Mas. Mergo saka grengsenge atiku lan aku ya uga bar jamu. Nyuwun pamit sik ya. Dah, dah Mas Danar Joko Kuncoro ya ampun. Mwah, lah. Ya ampun wong kok gagahe ngono kuwi gedhe dur ning sayange ora kuat suwe je. Wong aku. Mirang-mirangake karo wong gerang kowe. Kowe iki wong wedok sing nggawa kok go solan salin yoga nggawa pejabat nggawa prajurit nggawa sing ora nggawa gur dalange. Nek rak ngono iki kapan aku bisa pengalaman? Caraku ngerti karo babakan ya kuwi. Babakan elmune wong perang ya kudu srawung pangarepe para prajurit. Caraku ngerti karo budaya men ora dadi sinden, men dadi sinden laris ya kudu srawung karo panjak lho. Lupute dalang yoga ya ora apa-apa. Ngerti karo tata carane pamarentahan ya kudu srawung karo sing jenenge pangkat pejabat lho. Men jembar pengalamanku, sing jembar ora mung pengalanganmu tok. Yen jembar arep ngopo? Wong tuwa omong ae lho. Wah aku. Yo ngene iki, entuk-entukane wong tuwa gaweane tutur ngomong terus iki yo ngene iki. Wong tuwa yen ban cinde ban siladan yen kowe karo sari tresnamu ora umum lehmu tresno lehmu sayang ora umum ning yen karo Sekar ora kok gatekake entek-entekane aku yo bedal mamah kendali kaya jaran ucul. Apa ngene kleruku? Hah? Yo mergo kowe ra tresno karo anak dadiku yo kaya ngene iki. Yen pancen kowe isih duwe anak aku ra mbok anggap anak rapaten. Ngomong ae. Popo. Wadanane ro layon kumel kucem. Rahnyo maratani oh. Peteng dedet jagat pertapan candi Pancuran. Bedal-bedal kaya geni ngemubal babal. Ginyo ngambar nafsu birahi nenggesang Anjar Sekar. Andate ake remuk pupuk prasasat kaya rempon. Penggali sang resi Watriko. Sungkawa nenggesang resi. Nabet dumateng ingkang putra putri nenggesang Anjar Sari. Sing tak harap-harap mung kari kowe nduk. Sing tak gadang-gadang yo mung kari kowe. Gatekno tembunge pakmu wong wedok sing apik yo aja nganti weruh wadine wong lanang liwat saka siji. Iling-ilingen kuwi nduk Anjar Sari.
Woninge popo. Kulo dherekaken mancing wonten ing sangkar panelengan tetunga marang Wang Agung Kanjeng Ayodo. Hoi, mandek ora kowe. Prang campuk samyo ngedali ler tatet wileting kodo dahi wangkung manguncang nidi ong benjang sanga cimicel lati nyo ngedali wuwus terus to surawiloko kaya buta sing ngrekil ong. Wah toblas toblas lah talah. Pri palungguhan iki jebul nggonku bakal mboyong putri ing pertapan candi pancuran. Ya kuwi si Anjar Saryono kang minangka dadi pepalang. Apa kowe sing jenenge Prabu Sri Bathara Kresna? Pancen dasar keporo nyoto paduka sapa sih duwun. Digatekake wae mburi saka negara Parang Barong. Jejulukku Prabu Minak Senggoro. Banjur ana parigawe apa nyandhet lakune Nata Ndarawati. Ruhanono. Wis sawetara suwe anggon kowe dan kepayang bingleng anglelamong gandrung kayungyun kelawan kembang pertapan ing candi Pancuran. Mula kang mangkono Ri palungguhan iki aku njaluk srana aris. Nadyan to kabar wis sumebar pawarta wis warata lamun to Anjar Sari bakal dadi putra mantumu ning Ri palungguhan iki tak jaluk. Nuwun sewu. Aku dadi wong tuwa ki mung milih apa kang dadi kekarepane anak. Tur nyatane ing antarane anakku Setyaka kelawan Anjar Sari padha-padha nggone kaprawasa dewaning rasa tresna. Tur wis ditemtokake ing sasi ngarep iki ing dina anggara kasih tempu ing daup. Ora idep. Entuk ra entuk tetep bakal ndak jaluk yen nganti kowe wegah nampa pakone Prabu Minak Senggara. Apa klakon Ri Palungguhan iki ana ratu gumlundung dase. Petung malah pinggat di setan. Hasbunallah. Hasbunallah.